singgah kala singgah pan suminggah durga kala padha sumingkira singa hama singa wulu padha sira sumingkira padha sira sumingkira budhal ing mulehing asal ing mati sing awulu sing ngabahu kabeh padha sumingkira wis dumugi wancine ratri jagat peteng lele mangangkang kawaryan awung salah sawijining pandhita kang pratapa miring ngarsaning Gusti kang maha kawasa lan minta muga-muga salwiring gati tansah manggil Lestari Widodo nirhing sambikala nalika samana sang pratapa kang nyuwun wonten ngarsaning Gusti kang maha kawasa datan kendhat para jin setan priprayangan kang padha nggodha marang sang pratapa kang puja ning ngarsaning Gusti kang maha kawasa kawurian jeng setan priprayangan ingkang sinebat ngajeng bulu dawa monggo Mas apa membuka kene Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nggih monggo Allah dolan dulu saking krida muda tamtama palabuga badhe atur sugata panglipur dumateng warga Sidoarjo Kidul jogeti yo pamirsa punika dek nalika uripe ning alam donya pokean dosa koyan perkara modot bulune dawa ya iki tengen iya sing sebelah kono ya dingo Mas burimu ya nggih ketok kabeh nggih RW 1 teko apa iki Duki sedaya monggo yo ayo langsung dijugeke Iki ning endi pamanku aku melu coba joget. Melu. Pokoknya kene aku alep joget tekan iso. Ayo joget. Apa Mas? Kepinger. Setan kok kalem kaya rung madang iki. Ya.
sing Hati-hati, walik. hati-hati. Mboten apa-apa, Mbak. Mboten apa-apa. Ndas sing Sing walik. penting dompete dibujengi. Aja nganti kan. Melo munggah kabeh. Ya apa meneh iki? Wah, ana ketek. Lutung apa ketek iki lutung? Niki lho Mas keteke. Niki lho Mas monyuke. Niku lho Mas keteke. Raimu kuwalik Dul. Nyeh. Iya. Apa nek setan ki raine walik ngono ki Pak? Heeh. Ngono ki nggih. Yo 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 yo. Lah iki Mas, iki ndase nandi iki? Opo jagat kok Ndase nandi rumangsa iki? peteng. Hah? Das. Kodol kucing. Aku njiko ndas keleru klopo. Oh, ndase dicangking. Luput iki malahan kan. Heeh. Jikono ndasku ning endi? Sirahku. Dasmu. Beteng kan. Ora katon, Dasmu nah. ora katon. Nah, Aduh iki iki level sing- aku jane wonten sing kaya iki. sing kaya jamur iki Jamur iso iki. juga. Awas, awas. Apa dompete? Tuyul. Tuyul. Ah, dompete. Tuyul. Loh. Niki sing badhe nyawer, timbang nyolong mending diparingi, monggo. Ayo. Timbang nyolong mending Ora diparingi. iki Mas wis Rene kok gila anu. nanggur panggung arep maringi kene. Nah iki Nah, iki. gila wis ditatake. Nah. Yo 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 yo. Tuyul meduna mubeng lapangan. Menawa entuk rezeki le. Nah, anjlok kono. Wah, tuyul pelayon wae kapan entuk duit. Sing nek dhuwur iki engko lho. Kae wis bukake dompet ora moro. Berarti kakek tuyul gede. Nah. Ya. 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 Lo. Tuyul doyak garangan ya iki. Iya nih. Rene munggah. Iki lho Rene nah. Nah, munggah. Ladalah tuyule. Ladalah. Nah, awas pampers muncul. Yuk, ya. Kae tuyule ning kono tir lagi. Lah. Nah, iki lah kok lebok kene. Yuk, ya. Ya. Siapang bayi Pak. Kae kok Loh. ana rambut kaya Ono rambut donya le. Heeh, kae Pak. Kok ana kuntil bolong. Ya. Ana kuntil anak sapa? Nalika samana sang pratopo jengkar pratapane padha sumingkira jin setan pribayangan demit kabeh padha suminggao mulya ana ing papan panggoranmu dhewe-dhewe Sumingkira. sumingkira Bali nyeng asalmu. Seko wetan Bali mangetan. Sing seko kidul Bali mangidul. Seko kulon Bali mangelon seko lor. Bali mangalor. Sajake setane ana sing kram.
iki.